deko warnane maneka deko wujude padha kula rupa drawa ana saperangan para buta sing rambuté disepir abang kuwi ana uga ana wujude buta sing gawe gelung gedhi sing gedhi uga ana mangkono utaping padha kula rupa drawa pating gro pating galendra pendah kati putulo Thank you.
penono ya ta kowe karo aku jroning dina iki supaya nyekseni kancane dhewe sing disenengi. Bagus Rizki Adi Susyanto. Kula uga dibalane marang kanca-kanca sing ana tlatah Yasa Mulya yen tambe gawe sunatan mantu lan sakro hari nanggap jalan manggolayaksa wujudnya jangan apik yogone kompak sindene ayu tanggapane murah lakane tenan. Adik-adikku di bocah denok, bocah gendeng, bocah bagus sejak ketamesan Goyang sok.